rasane pikirku nalikane sepisan ketemu wanci bengi ra bisa turu anane mung kelingan cilambu apa jenenge wong kandro ngalor ngidul anane mung linglung banyu bening disapa yuyu tansa eleng seliramu wong ayu limas wong ayu kepiye rasa atimu ati iki ra bisa lali tresnaku tan bisa den selai. Bunga rasane pikirku yen aku bisa nyandeng sliramu tresnaku tak impi-impi nanti kiamat bakal tak nani pikirku nalikane sepisan ketemu wanci bengi ra bisa turu anane mung kelingan sliramu apa jenenge wong kandrung ngalor mong linglung banyu bening disapa yuyu tansah eling sliramu wong ayu limas wong ayu kepiye rasa atimu iki ra bisa ngalih tresnaku tan bisa den selai. Bunga rasane pikirku yen aku bisa nyandeng diramu tresnaku tan impi-impi nanti kiamat.